Saya niku dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man fattara shaiman kana lahu mislu ajri. Wong niku kok gelem ngkei buka wong poso. Mulane niki nek panjenengan nyuwun sewu nggih. Dene yo pancen kok altine iki jek rada atos. Nggih poso iki jek angel. Enek. Alasane enek napa? Minimal nggih buka utawa nggih nglentur nek atine panjenengan gen gelem poso. Iki nek enek wong poso iki kek ana. Jenengan gini untuk ganjaran, tapi bukan berarti terus jenengan malah gugur kewajibannya mboten. Jenengan kudu golek celah. Lho Gus, tapi kula niku nek poso mengke wediku lara ngene-ngene. Mboten enten ceritane wong poso niku kok malah gering, mboten enten. Tapi nek pancen larane wis nemen, wis napa, keterane kok damel poso membahayakan ya aja. Tapi nek jek nom-nom koyo panjenengan iki aja sampe. Bareng mek nyapo, ndep pipil, titik-titik mokel dadi pakulinan. Akhirnya malah ra kuat poso. Wong nek gelem dum-dum buka. Sesuk kaya malam Selasa nek sida ngaji tenan kuwi apik kuwi nek wong-wong makan didumi. Wong-wong sing mangkat sore dumi buka man fatara iman kana lahu mislu ajri. Sapa wong sing ngekeki buka wong sing poso, wong kuwi mang entuk ganjarane wong sing poso min ghairi ayang puso min ajri shaim syai'un, tanpa mengurangi pahalanya orang yang berpuasa sedikit pun. Jadi jenengan entuk ganjarane wong sing poso tanpa mengurangi ganjarane wong sing poso. Muga-muga ya edo iki kebuka gelem berbagi ning wulan sing penuh berkah niki. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati Shahibul Bait Shahibul Hajat panjenenganipun Ibu Siti Alfiah, ibunda saking sahabat kawula ingkang tansah kula hormati wonten kiri kula niki dhek niki diarani jamaah ra gelem niki sahabat Gusikdam niki sampai kaose ya ditulisi sahabat Gusikdam didol ya payu niki wis cedekar aku pirang tahun to Kak sampean Kak? Setahun, alhamdulillah setahun berawal bahkan Mbah Eko niki, Yai Eko niki kemutan beberapa tahun yang lalu niku bengi. Jadi nek awan niki Mas Yoga niki macul bumine Allah nyambut damel nggadahi toko mebel bendalu niku mesti nderekne kula sak mobile bahkan rumiyin sabilu taubah dereng penuh nemen ngeten niki. Kan biasanya kebiasaan kula sedekah 2000-an. Ning cah cilik-cilik mubeng ngeten niki lho. Nek sakniki kan pun mboten mungkin krana ku rondo melok mubeng pisan. Lah cah cilik-cilik mubeng niku Mas Yoga mesti istiqomah minimal 200 300 duit 2000-an niku ben bengi. Tapi masya Allah berkah keistiqomahane ngaji niku tansaya ditata karo Gusti Allah. Senajan enek sing ngurung tata ya kuwi bojo. Muga-muga berkah acara dalu punika Mas Yoga pikantuk jodoh ingkang sholihah. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati seluruh keluarganipun almarhum Bapak Zaini, bapakipun Mas Yoga. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kapolsek Keras, Bapak Dan Ramil lan sedaya mawon ingkang nyengkuyung acara dalu punika. Mugi-mugi dipun lintoni rizki ingkang tikel-matikel, rizki ingkang langkung kathah. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati wonten sahabat kawula malih niki jak tebih-tebih saking Wonogiri ingkang ngajine luar biasa. Niki nggih kiai, ya polisi, ya ngopeni pondok, ya mubalek, panjenenganipun Yai Eko. Sing kalimat sing tak senengi cocok. Nah, kuwi. Muga-muga Yai Eko niki senantiasa pinaringan kesehatan lahir batin lan mugi-mugi terus menebar kesaenan, terus nasrul ilmi, gelar ilmunipun Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya masyarakat Mojosari, sedaya masyarakat Keras, sedaya masyarakat Kediri, para muhibin, para pecinta majelis taklim Sabilu Taubah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika wonten wulan ingkang istimewa niki, kula niku rasane kaya keuangan.
Dadi ning Aqsa 7 dina, mulih sedina. Urung sampai ngaji ning pondok, mari kuwi wis umroh 13 dina. Iki rasane kaya pirang-pirang tahun. Gak cetuk wong-wong niki lho. Alhamdulillah, tak kira wong-wong niku ya wis apa nggono engko tak tinggal 20 dina iki malih awang-awangan ngaji, ternyata Masya Allah tasik kuwatah. Ya iki paling barokah jomblo kuwi mang. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir para muhibin sabilu taubah umure tambah barokah, rizkine tambah barokah, dipun paringi sehat panjang umur, lan mugi-mugi dipun paringi keturunan ingkang minas sholihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Sholawat serta salam boten kesupen mugi kunjuk kaulah aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang kita sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi kita sedaya dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalu niki niku kula niku mek pengin temu kangen kalih panjenengan sedaya. Mulane niki wau sing ngaji kersane Yai Eko mawon. Lah nek daripada kula niku wis kekerepen, ki wis kesel barang. Wau sore niki kula wis disatru krana tekone telat. Dadi niki ugal-ugalan niki jomblo sitok niki. Hei sore niku wau kancane masyaallah ket Surabaya teko, Malang teko, Ponorogo teko, ngendi-endi teko, kancane umroh teko, kancane bisnis teko. Nek mantan iki lho belas ora enek. Masyaallah. Lah kuwi kula niku ya marem alhamdulillah duwe kanca ya ora patek maksiat tapi ya rada susah. Dodolan apa-apa payu tapi dhek dhewe didol kok gak payu-payu. Lah, wonge teko. Klambine apa? Lah, mila kerawane panjenengan teng acara dalu punika pertama kula suwuni donga, ikhlase donga, ikhlase ziyadah Fatihah, ikhlase waosan tahlil dumateng almarhum Bapak Zaini, bapakipun Mas Yoga niki khol kekalihipun. Mugi-mugi almarhum Pak Zaini dalu punika bungah. Muga-muga seneng. Muga-muga kekiriman donga tiyang sakmenten katahe niki ya Allah muga-muga bungah seneng lan mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Mas Yoga niki ket riyin niki nek babakan ibadah niki umroh bolak-balik tiyang niki. Krung-krung ya arep haji barang. Krungu. Tapi duka mbuh sida ora aku ya ora paham. Lah kula niku ket riyin pas dolan mriki iki kok cah enom iki kok sugih men kok lancar menyambut gawe kok pinter men dodol apa-apa payu. Iki piye cah iki? Ternyata salah satu keistiqomahan religius nggih niku wau. Istiqomah dongane tiyang sepahe. Riyen nalikane Bapak Zaini tasik wonten suksese Mas Yoga nggih dereng kados ngeten iki. Lah wong niku biasane mikir, Gus riyen niku kula niku dereng saged mbungahaken tiyang sepah kula. Nalikane tiyang sepah kula tasik sugeng, kula niku ya dereng saged bahagiane entah itu dalam segi finansial, entah itu dalam segi apapun itu. Ngladeni tiyang sepah. Lah niki nek sampun mboten wonten niki carane pripun? Turfa'u lil mayyit ba'da mautihi. Dawuhipun Kanjeng Nabi dhateng para sahabat, ditangleti sahabat. Disanjang kalian Rasulullah, turfa'u lil mayyit ba'da mautihi. Sakwise wong wise do ninggal, mayit iki iso munggah derajate. Sebab apa? Waladuka istaghfirolaka. Nek wong kuwi mang duwe anak kuwi mang gelem istiqomah ndongakne wong tuane. Bahkan doa nek anak, doane keluarga yang dikirimkan kepada orang tuanya. Kok orang tuane niki sampun boten wonten. Niki nek dikirimi donga niki mareme ngalang-alain nalikane ditukokne mobil, digekne omah utawa dibahagiakne napa mawon bentuke. Apa tukokne klambi, tukokne napa niki luweh marem nalikane pas ninggal niki wau kok karo anake niki wau didongakne. Lah sebab Mas Yoga niki wau gelem dongakne wong tuane, Masya Allah, alhamdulillah rezekine war Gusti Allah niku dilancarne.
umroh bolak-balik. Pengen napa-napa lekas matur keturutan. Cerita Gus kula Beijing pengen ngeten pengen keturutan. Napa keturutan? Sing urung ya kuwi lho ora tak omong kok butuh bojo kuwi lho. Aku ya susah kuwi rodokan. Lah mila muga-muga dhewe kabeh niki iso nyonto. Bocah nom-nom kabeh niki ya iso nyonto. Nek pancen pengen sukses, wong tuwa sing jek enek iki dimulyakne sak mulya-mulyane. Nek dene kok sampun boten wonten, dongakno sak mampune panjenengan. Gus, kula nek ken ngundangne jamaah sak monten kathah nggih mboten kuat. Repote biayane napa? Mboten kudu. Mampune macakne tahlil ben kemis, ziarah ning wong tuane, sae. Mampune macakne yasin ben kemis, ben Jumat ning makome wong tuane, sae. Ora iso maca tahlil, ora iso maca yasin, nyekar nggawa kembang sing teles-teles. Kembang sing teles niku dipun terangaken wonten kitab-kitab fikih niku iso ndongakne tiang-tiang sing sampun sedo, nyekar. Lah nek awake dhewe kok mek gur gawe status kangen bapak, kangen almarhum ibu, kangen napa, tapi ndonga ya ora tau, gayane engko mumet titik mendem. Tukang mendem wonge teko wasep. Gayane mumet galau, kula kelingan tiyang sepah, fotone, kok biasane diedit nggih story WA, lagune sing melo-melo ngono. Ayah, ibu ngono. Terus videone ibu embien, videone bapak embien, nggih status. Gayane mumet, parane kancane, nyapa aku ora kuat iki, aku ora kuat iki. Lha kudu piye? Akhire gayane ngoplo. Gayane ku mendem. Aku poso iki wis ora kuat iki, tenan aku kelingan wong tuaku. Lah iki bocah tolol. Nah, gayane susah, gayane galau. Lah kuwi sak liyane jenengan ya dosa, niki malah ngebot-ngeboti bebane wong tuwa sing wis ora enek. Bocah nek pancen galau, wah gayaku malah kaya Abah Eko pidatoku. Nyapu iki mang ketularan lho, jine apa pindah iki mang. Kok malah ngene-ngene aku. Wong aku biasane ora tau ngono-ngono lho, Pak. Aku biasane ora tau ngono-ngono, beh nyabapian. Kok rada ngegas-ngegas iki mah lho nyapo iki mang cocok ngene. Talal. Lah bocah iki lho, sakniki kan kuwatah ngoten niku. Kula niku sering disowani tiang-tiang ngono, kula mumet Gus, mboten semangat niki nyambut damel kalian yang sepah ngeten-ngeten. Kelingan niku jenengan nyekar. Ndongakne jenengan napa? Duwe rezeki ya aja eman, dingge nglumpukne tangga tepale, dingge ngirim donga. Bahkan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tasaddaq ala mautak, sedekah kangge wong-wong dulur-dulurmu kabeh sing wis ninggal. Fa innallaha ta'ala qad wakala malaikatan yahmiluna sadaqatil ahya'i ilaihim. Mas Yoga nglumpuk ning ngeten iki. Niki nek cara Mas Yoga perhitungan engko sone pira, panggunge pira, videotrone pira, engko piye. Saya yakin bisnisnya Mas Yoga niki malah mboten berkembang. Karena jo meneh kok karo napa ya? Wong karo wong tuane pelit. Kok baru pengen sugih niki lho, yuk malaikat sing diutus Gusti Allah arep ngeteri rezeki yo ngepir-ngepir. Lekas saka prapatan ana balik, pindah ning mewong luman-luman sapa ngoten. Tapi nek Mas Yoga niki kok gelem ngetokne, wis iki pancen jatahe, iki wayahe aku ndongakne wong tuaku. Nek nuruti aku kudu lumpuk-lumpuk ngene, iki yo malah rang lumpuk-lumpuk. Donya niku tansaya diuber ya tansaya adoh. Wis aku tak wayahe ndongakne wong tuaku. Fa innallaha ta'ala qad wakala malaikatan yahmiluna sadaqatil ahya'i ilaihim. Biaya sedekah ket mangsore ket pira kok kuwi pancen niate ndongakne wong tuane. Semua hasil sedekahnya, pahala sedekahnya ini akan dikirimkan oleh malaikat-malaikatnya Allah langsung datang almarhum tiang sepahipun Mas Yoga. Mareme Pak Zaini pripun? Fayafrahuna biha asada makanu yafrahuna fid dunya. Marme niku ngalang-alangi tasik sugeng ning donya. Ngalang-alangi karo Mas Yoga ki, Pak. Niki tak tukokne jam tangan. Pak, niki tak tukokne
daharan, niki tak tukokne ayam geprek, niki tak tukokne nopo. Wah, mareme niku nek marem didongakne. Mila salah satu kunci kesuksesan kita itu adalah memuliakan kedua orang tua kita. Ketika masih hidup, ratukan ibu panjenengan, rajakan bapak panjenengan. Nalikane sampun sedo, ojo tau leren nek tawasul ndongakne tiyang sepahe panjenengan. Fatihah kudu los terus. Fatihah kudu los terus. Lho Gus kula niki tapi mboten di openi kula riyen dereng nate ngeten-ngeten kadang wong ijik mercece sing digateni niku sing dulur kula nomor niki, dulur kula nomor niki. Tanpa sebab wong tuwa ora mungkin sampeyan dicetak Gusti Allah dilebokne ning jero watu terus meletek lahir ke watu. Jenengan sedaya niku wujud ning donya niki ya sebab wong tuane panjenengan. Ya sebab rekasane wong tuane panjenengan. Mila pancen wis wajib awake dhewe niku ndongakne kirim donga bahagiane wong tuane awake dhewe. Wa yaquluna, dan ketika orang yang sudah meninggal itu kita kirimi doa, wa yaquluna, mereka niku langsung donga ning Gusti Allah marem. Dalu niki kados Pak Zaini mesti donga ning Gusti Allah. Dongane pripun? Dongane Allahumma ghfir liman nawara qabrona. Ya Allah Gusti, jenengan ngapura sedaya piantun-piantun ingkang sampun ikhlas ndongakne kula. Anak kula yoga, anak kula nika Mbak Lai sapa jenenge? Mbak Laila niki sampun repot gawe acara, garwa kula sampun repot gawe acara tiang-tiang sing rawuh teng Mojosari, sedaya ingkang nyengkuyung, wong parkir, wong son kabeh didongakne kali Pak Zaini. Allahumma ghfir liman nawara qabrona. Ya Allah Gusti jenengan ngapura tiang-tiang sing sampun madangi kubur kula niki lho. Dalu niki malam apa iki? Jumat. Malam Setu. Dalu niki malam Setu tiang-tiang sing sampun lingguh sampai ora traweh. Rayan ning ngarep, rata-rata kudung coklat. Niki ya Allah Gusti, niki jenengan ngapura sedaya. Didongakne ae kali Pak Zaini. Gek dongane Pak Zaini insyaallah luwih mandi daripada dongaku karo baik kok. Karena Pak Zaini sampun sedo, gak mungkin apa tumon jenengan mayit bareng maksiat. Nyanyi karaoke, jenengan-jenengan kuwi mokel ning ngarepan takoni tanggane M. Wonge teko. Biane kudung kunir bosok. Dah. Gitu Pak. Mowangane ning ngarepan tang Ramadan. Yo aja kaya ngono itu ora isin opo piye? Aku M. Wis ngono badhe dik am sampai riyaya ora mampet-mampet. Kuwi M apa banjir ngono. Bendungan iso jebol. Lah mila ae didongakne kabeh jaluk ning ngapura kali Pak Zaini. Didongane mandi tenan tiyang sing sampun sedo niku. Mandi apa dikira wong mati niku ora iso ndongakne. Nek ora percaya njajal dhisik. Allahumma ghfir liman nawara qabrona wa basyirhu bil jannah. Gusti njenengan bungahaken sedaya tiang-tiang sing sampun bungahaken kula niku wau dengan surgane panjenengan. Dadi dongakne mulakno insyaallah sedaya ingkang hadir di ngapura Gusti Allah. Lan sedaya ingkang hadir insyaallah dadi ahli surga. Amin Allahumma amin. Ya Allah suasana ngene kuangen ya. Kowe iki akeh ya wis ditinggal 20 dina barang kowe panggah ngaji. Ngene demen tenan ngene. Demen setia. Setia piye wong bojone malah ditinggal ning omah setia. Kek mang paling urung dicepak ibu kok wis ditinggal. Paling ya enek sing ngono wis iki selak entuk nggon iki Pak wis buka-buka dhewe ana marung ngono selak mangkat ngono paling ya enek sing rada cengkre-cengkre rada lemu-lemu lho biane tersangkane kudung ireng. Nah pon jajal kin rada tambah semangat iki mumpung wulan Ramadan kok nggih ngomongne Ramadan nggih ngomongne Ramadan napa niku jajal flash-e dipakne kok biasane ngoten kin tambah semangat wabeh engko ngajine sampai sahur to. Nah, sahur ning kene ae. Ya, sahur ning kene gen diopeni iki lho Mas Yoga iki lho. Gen dipakani kaos, dipakani jubah, ngono ya to. Kan bakul kaos, pakani sarung batik anu no. Jajal plese dipakne.
Sik Bah, aku yang duwe HP lho Bah. Tak golekane sik. Cocok. Oh iki lho. Salat aku ra suwi ra ngrungokne Hadroh Pusat apa iki lengkap. Saudara Danu enek, Badol enek, Ilham enek, Lonceng enek, Cucu aman je. Aku ning Mekah di WA cucu nih iso trenyuh aku. Assalamualaikum Gus Sikdam. Pangestunipun kula nyandungaken nggih, siap Ju. Napa ndongane cucu sampe nangis-nangis aku. Alhamdulillah cucu gelem WA aku, cucu. Matur suwun ya, Ju. Lah iya di WA vokal Hadroh lho Pak Dewi. To enek to. Poso ya. Lah iya. Kuwi pertanyaan paling cocok sing ditoi ya kuwi. Wis ora enek pertanyaan liya. Ya sholawat Jibril bareng-bareng ya sing meriah ya Jal. Mojosari ge tambah barokah. Iki nek sing nerabas baru kecemplung peceren kaya tahun wingi ora. Riyen ini Mojosari sing ning kono kae lho. Enek sing nerabas. Ora ngerti terabasan kene sing nerabas tak omong ya hati-hati. Sing nerabas diingi ning tahun wingi kae teng mriku kidul kono. Lah kok kecemplung kletong lho. Lho iki tenanan lho. Kuwi tenanan iki aku ngomong ngene iki aku gati karo panjenengan. Wis nek entuk munggen ning mburi ae. Engko nek nerabas. Wong kene kadang nek gua kletong sak karepe dhewe. Hati-hati tenan. Jan kelep semene lho kae. Wong loro apa siji? Akhirnya karo Pak Anam kuwi disili sarung kok sampean. Lah iya aja aneh-aneh kuwi cah kemlelet kadang blowayaan kuwi engko. Bedung barang kuwi yo kelelep kowe engko malahan. Lah iya kelelep tenan lho to kae. Wong aku ning Mas Yoga ini dilapori panitia. Ya Allah Gus pangestune enten sing kelelep napa tleteng. Kok iya nek ngono lho. Mojosari. Wis hati-hati wis kuwi sing ning dhuwur pager barang wis hati-hati ning kono ya Le ya. Nyobloki rondo kowe engko. Latu-latumu jemblok ae. Wis sholawat Jibril bulan Ramadan. Yang sing gelem ngempakne flash sak dongakne posone nutup. Riyaya sangune akeh. Umure barokah. Cetuk Ramadan tahun ngarep. Ya, diangkat flase. Itu widik ngalem-ngalem. HP-mu kepiar. Ora kok empane. Ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Terus ya sini tanpa barang ning terabasan kabeh dipane. Alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma sholli alaihi.
syafaatipun panjenengan ya Rasulullah. Mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun panjenengan ya mugi-mugi sedaya ingkang hadir atine padhang, pikirane padhang, uripe tambah barokah. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syahrul Ramadan awaluhu rahmah. Jadi bulan Ramadan niku awale penuh dengan rahmatnya Allah. Tiang sakliyane gelem poso kok gelem nglakoni amal soleh ning jerone wulan Ramadan. Nah, amal soleh ning jerone wulan Ramadan iki kathah sanget. Wong gelem poso amal soleh, gelem traweh amal soleh. Sahur ae iki ya entuk ganjaran, wis wareg ya entuk ganjaran, buka diawali iki ya entuk ganjaran. Wis napa mawon iki pokok amal soleh sing sifate niku taqwallah, ngibadahe ditata, sembarang kalire ditata, tiang niki wau bakal entuk keberkahan. Lah entuk rahmate Gusti Allah. Lah alhamdulillah kula kalian panjenengan sedaya niki ya wis menangi awale bulan Ramadan dan saat ini mulai menginjak pertengahan bulan Ramadan. Dipun dawaken kalian Kanjeng Nabi wa ausatuhu maghfiratun. Pertengahan bulan Ramadan ini adalah hari-hari yang penuh dengan ampunanipun Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe sing tukang gawe dosa niki kok gelem ngibadah kanthi sae. Dadi aja kaya wong-wong sing musiman ngono kae, awale poso ngono poh traweh biyek mencep. Bener napa mboten? Wis sampai teko papingan serambi masjid ngono poh awale biyek tenan. Mundak dina 5 dina ngono karek pirang larik, suwi-suwi mundak surut, suwi-suwi ndabul neh. Pertengahan Ramadan ngono sepi, wayah maleman nenek sego teko neh. Kawula telih nyang. Iya toh, wayah malam-malam ganjil lho teko neh wonge, biasane wis akeh. Kadang ora traweh melok maleman tok. Sing wis duwe rencana ngono iki wonge ya enek. Lah ketoke sanju kuwi. Lah, moletmu junju. Tak adai sarung kene engko malah. Kok ya teko kowe mang. Sanju rawuh ket jam pinten? 4. Endele tak graji tanganmu engko malah. Ngomuni 4 ngene lho ya. Tidak kok enek ning ngene nyapa. Lah ya junju ya Allah. Ngono-ngono ya ciptaane Gusti Allah. Wis kudu disyukuri. Lah, awal bulan Ramadan ini penuh rahmat. Ya alhamdulillah ide menangi. Wong nek entuk rahmate Gusti Allah, insyaallah barang sing angel dadi penak. Apa sing gare ide mumet dadi padhang insyaallah. Muga-muga kabeh sing hadir niki padhang. Pertengahan bulan Ramadan niki nek dingge nglakoni amal soleh. Traweh ya ora kok ngenteni dadak awal apa maleman apa piye, wis konsisten. Traweh iki mang ya panggah konsisten, istiqomah. Darus iki ya konsisten. Ora kak darus iki barno ya wis udur-uduran. Nek ra ono kadang ya darus ora melok tapi maidu. Sapa iki maca Quran grodal-gradul. Sapa ki adan elek. Magrib randang diadani ngono wis nesu. Ngene iki selak luwe ngene-ngene daripada nyangkem kowe mangkat dhewe kan penak. Jane iya to? Lah, jenengan nek gelem manfaatne kanthi sae, pertengahane wulan Ramadan ini penuh dengan ampunannya Allah. Uang dum-dum takjil, bagi-bagi. Wong kok gelem ngekeki buka wong sing poso, niki ganjarane kaya wong sing poso.
Tapi garangan-garangan ya aja ngreka. Akhire engko cah sugih-sugih duwe dhuwit ngono ya wis aku tak ora poso ae ngkei wong sing poso ae ganjarane jarene Gusti Dam padha. Lah iki bocah tolol. Nek iso ya kudu poso, wong poso niki wajib. Dadi poso niki wajib. Dadi ae nek ora poso ya kudu nyaur. Wong-wong iki sing ora poso ya kudu nyaur dicateti tenan, aja bareng mek gur. Wah, ya engko nek kuat ya nutuk, nek ora ya mbeduk. Nek ora ya wis nganu wong pancen nyambut gawe ya senajan nyambut damel niki dicateti. Mari kuwi engko mari riyaya ya disaur. Ya. Akhire bulan Ramadan wa akhiruhu aitkun minan nar. Akhirnya bulan Ramadan ini hari-hari ketika kita melakukan amal-amal soleh kita akan dibebaskan dari api neraka. Mulane poso niki hikmah luar biasa sangat. Bahkan dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, "Kullu amal ibni Adam lahu." Semua amalnya anak Adam iki balike ning wong kuwi mang. Jenengan sedekah balike ning panjenengan dhewe. Jenengan nyapo nglakoni ibadah apa ae balike ning jenengan dhewe. Illa siyam kejaba poso. Fa innahu li. Nek poso kuwi balike ning Gusti Allah. Wa ana ajzibi. Sing bakal ngekeki ganjaran ya Gusti Allah dhewe. Jenengan sok aja melek nalikane wong-wong sing istiqomah poso gelem ngempet tenan, maksudnya poso ya ora ngempet luwe tok tapi ya gelem ngempet omongane, ngempet nek ngetik sing elek-elek, ge status elek iki ya dosa. Ge status malah mancing perkara ning WA. Lah iya lho kok moro-moro wis bayi. Wong mas aku tak hitungi rabine jek 6 wulan. Iki kok wis arep bayi, sanuke sadurunge akad kae wis dicicil. Lah wis nyemoni tangga ae. Lah iya lho, moro-moro tuku mobil, sanuke ngingu tuyul, layak, susune sisih kempos. Lah, wis enek ngono kuwi ya ta. Lah iya lho, wong rabi bojo sitoke urung kopen, moro-moro kok wis rabi neh, sanuke latu-latune ngepik, ngepang. Wis pokoke apa-apa wis dinggi semonane. Lah niki diempet. Wis poso-poso ngene iki wis ora usah ngono kuwi. Oh bareng ngrasani sapa? Lah iya margono kae lho jane potongane koyo ngono, bojone kok ya rada pantes. Semisal ngono. Heeh. Lah iya, engko nyemari nyawang Mbak Ana iki apa kapusan oleh nggono apa piye lah. Ngono ge status. Akhire nggono maca lara ati. Mari ngono nggono ben simpangan wong kuwi melecur. Wis asline melecur tambah pegel tambah nyongot kae. Tambah disang ra penak. Lah ngoten-ngoten niku dilaki. Krana poso niki bakal sing ngekeki ganjaran iki langsung Gusti Allah piyambak. Dadi jenengan sok nek iki baro iki kok ledah-ledi, wis penting aku majelisan, tapi wayah poso ya wis. Niku riyen jamaah kula kathah, sakniki ketoke ya sing ra poso teko ya akeh. Mulane kula ngomongi ngene iki ora ngongkon tapi usahano. Poso niki istimewa, wasyamu junnatun. Poso niki dadi tameng ning uripe panjenengan. Mila nek jenengan ora poso ya tambah rekoso uripe panjenengan. Tapi nek jenengan golek gelem poso, insyaallah entuk faedah-faedahe poso niku wau. Senajan saiki awale lemes, tapi insyaallah sesuk niki jenengan mulana Idul Fitri. Jenengan iku maksude balik resik neh, balik kaya cah cilik krana nyapa? Man soma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Wong niku nek gelem poso kanthi dasar iman lan ngarep-arep ganjaran saka Gusti Allah, dosa sing wis dilakoni resik kabeh. Akhire wulan riyaya kae jenengan balik resik. Bari kuwi langsung mohon maaf lahir batin kosong-kosong wis ora enek wong tukaran neh ra gawe masalah neh. Engko mari riyaya 7 kae lagi gawe perkara neh. Biasanya wong-wong ngono kuwi. Mila dipun dawuhaken faedahipun poso niku sing pertama adalah raf'ud darajat. Wong nek gelem poso kok istiqomah ngempet tenan, hawa nafsune insyaallah bakal dinggahne derajate. Tapi nek bulan Ramadan ngene iki ya wis ledah-ledeh ya gak poso ya gak ngibadah, wis acarane panggah kaya kebiasaan ning wulan-wulan biasane, ya wis wong kuwi ngono ae, iso-iso malah mudhuk derajate. Tapi nek wong kuwi ketarane kok istiqomah, nom-noman kok ngene poso ngene-ngene sing tukang ngejaki mokel ning warung sikile ketok ngono kuwi.
Kan iki akeh to iki warung-warung enek geberi terus sikile ketok ngono iki. Nah, biasanya jam 10 cacah padha mangkat iki lho. Nah, iki derajate yo angel munggahe. Wa takfirul khati'at. Wong niku nek gelem poso kanthi imanan wahtisaban bakar lebur kelumputan-kelumputan kesalahan-kesalahan yang biasa dia lakukan. Wa kasru syahwat, dan syahwat-syahwate wong kuwi cara biasane duwe kebiasaan elek, tukang gendaan, tukang nopo niki malih lemes. Hawa nafsune biasane tukang geo mau mancili. Urung dadi apa-apane nyeluk mamah papah kaya cacah ngono kae. Wis kuwi malih wulan poso malih lemes, malih ora maksiat ngoten niku. Wa taufiru taah. Terus wong niku wau malih ketaatane dhateng Gusti Allah niku malih sampurna. Mulane nek wulan poso iki traweh suwine kaya ngono ya panggah kuat. Darus barang ngoten niku penting. Jenengan kudu nglakoni amal-amal soleh. Tiang niku nek gelem nglakoni amal soleh ning jerone wulan Ramadan niki kulu amal ibni Adam yudha'afu. Setiap amalnya manusia di bulan Ramadan ini dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al hasanatu asyru amthalia. Setiap satu kebaikan akan dilipatkan 10 kali lipat. Jenengan wulan Ramadan niki gelem nglakoni kesaenan siji bakal dilipatne 10 kali lipat. Ila sab'ini atidifin sampai 700 kali lipat. Bulan Ramadan bagi-bagi takjil niki dilipatnya 10 kali lipat sampai 700 kali lipat. Niki lho. Bulan Ramadan gelem maca Quran, darus deres. Ora kok bulan Ramadan iki panggah acarane mek gurnata rondo ae. Jam 10 ngono wis bau drek nata son. Ngene ngugai wong ngapeli gendakane sewebutne jenenge ning mik nyanyi kono jam 09.00 malah sahur. Bocah goblok. Mending jenengan darus ya apa mau rondo sak cukupe. Nek ra ngono kadang malam takbir malah ugal-ugalan penekan ning dhuwur son jogetan. Ra ngono takbir kae dige model DJ. Aku yang gumun kok ya enek-enek wong. Mari iki menek son nyuwantol kabel, ceblok malah raruh bodo. Dolanan mercon ora patek iso, jejet kebledosan doke. Merucut sitok, malih sangklir. Wis enek. Mbok ora usah kaken polah ngono lho. Umume menungso ngono lho, biasa ngono lho. Ya umpama sire nyapo biasa rondo ya rondo, gugah-gugah ya diniati ibadah ngono lho. Ora kok barno dadake ukara sing ngene baru Ramadan geden-gedenan son, baru tukaran, jotosan, barang kusuk cetuk riyaya ngono isin, ngapura-ngapuronan, ecek-ecek neh. Iya wis wonge ya enek teko. Wis biasa apa son-sonan ya biasa, nggawa papat, loro ngono lho. Ketarane rada anyel karo sapa ne adepno ning omahe, ora. Lakoni tenan. Lah jenengan mending darus maca Quran deres man qara'a harfan min kitabillahi falahu bi hasanatun. Wong kok gelem maca Al-Qur'an sak huruf mawon niki bakal dilipatne 10 kali lipat. Wong gelem maca Quran sak huruf ae saking Al-Qur'an wong kuwi bakal dikei satu kebaikan. Wal hasanatu bi asyri amsalihha. Setiap satu kebaikan akan dilipatkan 10 kali lipat. Ngoten lho. Jenengan nek pengen uripe tambah apik, ndreso maca Al-Qur'an. Lho Gus kula isone jek blekuk, isone mek Fatihah kali kulhu, wis didres titik-titik, syukur-syukur wis kalem-kalem diwaca. Wis ora usah gengsi. Wis nek no men-men ya ora usah gemik. Sing ngrungokne ya mumet. Sing gemik nek iso wis rada lancar. Sing TP kine iki ya wis lulus. Engko ngijrah-ngijrah kleru kabeh malah ning mik. Wingko tarane maca Quran malah kleru sing diwaca talqin. Sak desa mati malah repot. Ya toh? Lah wis sing diwaca titik sembarang. Pokoke terus ditelateni satu huruf kamu akan ditransfer satu kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal hasanatu bi asyri amsalihha. Setiap satu kebaikan akan dilipatkan 10 kali lipat.
Sapa ngerti uripe malah tambah apik, tambah tata. Masyaallah jenengan poso-poso ini nek roh ning Mekah ni wong iki lomba-lomba ibadah. Wis ya Allah wong deres wong napa masyaallah lomba-lomba. Lah nek ning kene poso ya wis kuwi mek ge status, suwung nyapa maido tukaran, kadang cah nom-nom elek neh poso-poso ngabuburit ya balapan barang. Wis sunahe apa wian. Kadang ya balapan barang ya. Baru bengi balapan, wis baru kok lok-lok aneh, tukaran neh, balapan neh. Aduh. Sampai bengkel-bengkel racing iki lho rame nek poso ya aku yo gumun. Iki yo kok kitab apa, tapi wis biyene cacah ngono kuwi. Pokok yo ngibadahi yo ditata. Terus hati-hati nek numpak sepeda motor hati-hati. Nyawa aja nggih dolanan. Nyawa aja nggih dolanan. Moro-moro ning finishan nek Israil ae. Moro-moro nyetop ngono ya mah repot. Sing ngati-ngati ngono ya, sing ngati-ngati, cacah iki sing ngati-ngati. Wis ngoten niku, wis akeh pokoke ganjarane wulan poso niku akeh banget. Mila muga-muga ae iso manfaatne kanthi saestu nggih. Terus niki kula ya milik ngekoli wong tuwa kula. Kok ngekoli nggih, ngekoli abah kula kalih ngekoli mbah kula. Benjing malam Selasa niki insyaallah enten khol akbar teng Karanggayam. Ning Sorsengon nggih niku napa ngaji terakhir bulan Ramadan tahun ini, ngaji terakhir bulan Ramadan tahun ini. Terus engko dibuka nek mari riyaya rutinane malam Selasa niku dibuka nek mari riyaya. Jadi malam Selasa benjing diumumne kanca-kancane dijak ning pondok nggih niku mengke simtuduroran karo hadroh pusat, mengke tahlilan kali Gus Dalar Gus Ali kali keluarga. Mungkin dipiyeki teng mriko, teng Sorsengon mriko lho nggih. Hadir jenengan insyaallah nek gelem hormat kholi Mbah Ibad insyaallah uripe tambah barokah. Nek longgar mangkat ya Mbah ya. Malam Selasa niku wis seluruh ST sak donya mengke hadir. Diramekne jane cara menarik ngene barang lho Kak iya. Kuwi gen tambah barokah. Wong-wong jamaah ST cara gelem nganu sing pengen sedekah kan mumpung bulan Ramadan toh ganjarannya ditikel-matikel nih toh Imam kullu amal ibni Adam yudha'afu toh setiap amalnya anak Adam menungso ditikel-matikel nih toh sekaligus hormat khol sing duwe rezeki iso gawe sego 2 pelang 3 pelang digawa engko dibagekne mangan bareng ngono penak toh sampean sugih rada akeh Kak gawe sego rada akeh ya toh kuwi masuk iki to ya ora usah akeh-akeh, ge sego 4 pelang. Dadi kabeh gen melok entuk barokah khol. Masuk ta ya? Tapi diusahane nggih klambi putih kabeh ngono piye? Dress code putih piye? ID bahasa gaul ID saudara Yoga dress code andalane alay. Dress code putih ya. Piye? Malam Selasa dress code putih, hormat khol Mbah Yai ya. Oh tak sing mau narik. Engko selawatan bareng-bareng maca simtudur malam Jumat ngono lho, Mbah. Engko tekane kabeh, wong tekane kabeh piye iki sakarang dhewe dibeki ngono wani ora? Ya mangkat. Ki cacahe sing jatuh balapan-balapan pindahan wektune. Lah iya, hormat hal sik gen ra nemen-nemen nek dadi bajingan. Ae aku kesel wong kono omong ngaji ora sir ngaji aku jane. Wis sir kuwi mek temu kangen karo jamaah iki nyangoni ya lho, Kak. Nyangoni tak niati gini untuk jodoh iki jangan. Amin. Kak Yoga iki. Karo ngrokok eman-eman selak isuk neh iki nggo. Ora iso ngrokok Beh aku. Terus nek awan iki nek ngene iki nek awan iki mbok aja ngundang ngaji ngono lho, Beh. Ngelak masamu. Awan-awan ngundang ngaji lah masamu kaya Gus kaya aku ngene iki mokel yo ngisi-sini klub. Awan barang kadang ada wong sing jauh itu Gus ngundang teng sekolahan ngawut ae bar beduk moro-moro Gus Idam mangan es degan ning ngono lho ngowalak mari ngaji ngono wis bene istirahat ae Gus ya wis ngono lho nek sing ngundang baika iki lho pomokel rung patek roh wong-wong omah aku ngono piye bahaya ngelak masamu ya kok kira kene kuat yo ngoyo jajal nyangoni wong-wong gen gayeng Kak. Gen gayeng terus takoni gimana sosok Mas Yoga itu menurut panjenengan.
Ki enek ora sing sir ngepek mantu Mas Yoga jajal ngacung. Oh ya akeh kok malah cah bayi-bayi to Kak. Apa diolehne mboke oh piye? Lah lho malah son ning gedang lho. Kowe lemah ngacung arep ngepek mantu Mas Yoga ora diolehne mboke oh. Iki konsepe piye? Jajal nyawani cah cilik sik apa wong sepuh sik? Nek jenengan kudu ngireng daleme pundi, Bu? Cengkir. Kedirine pundi? Pasar Paing yo wis iki sampe nemplek pager kudu ngireng sik. Heeh cepet nek iki wis buka apa urung, Kak? Yo ngalah. Dikeki apa Kak Inggo? Snack karo sarung. Oh, kok malah nek godi ngono iki tak Kak. Jen pinter tenan iki dodolan. Kaya ngene lho, Pak. Sire piye to sire? Bojo siremu sing piye, Kak? Apa sing kaya Mbak Happy Asmara? Iya. Saudara Yoga gregeten tau jenengan. Mentolo. Ora rabi-rabi. Iki mangi tak kira ning kene nek wong wedok pisan terus tak ijabne pisan ngono lho. Gendang wis aku tak mikir liyane ngono lho. Iya ta? Tak mikir liyane ngono iki. Salam Bu, jenengan Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten jenengan? Wiwi, Gus. Daleme? Kediri. Dirine pundi? Pakunden, Pasar Paing. Pakunden Pasar Paing. Nggih. Bidal jam pinten jenengan? Kula jam gangsal, Gus. Kipase buan terus ora iso. Nggih. Pakunden. Nggih. Pakunden iki tidak gawe. Pasar Paing niku lho, Gus, ke rumah sakit Gambiran Ngaler. Wong mriku. Lah ngeten iki jenengan bidal jam pinten napa? Jam gangsal. Duh. Lah bukane nang pundi? Teng mriki. Botrot. Nggih. Kali sinten jenengan? Niki yogane 3 kali adik. Lah bojone buka apa ning omah? Bojone nggih enten pun dicepaki, Gus. Oh sadurunge mangkat iki ya cepaki. Sampun dimasakaken. Terus ngeten lho Bu, kok direwangi buka ning kene. Ngoten niku nek jenengan semangate nyapa to Bu ngeten iki. Kula lek ngaos teng Gus Idam niku teng ati niku adem ngoten lho Gus. Selawatanipun nggih. Hadroh penak panjenengan tapi hadroh kusali penak tenan. Nggih Gus. Kondiang. Lah nggih. Dhewe menawi ya ngrungokne Caca, aku tak jane ora tak yakin potongan-potongane koyo ngene. Tapi ning ati ya trenyuh lho. Aku sampe ning Mekah kono ya, moro-moro kangen aku karo suarane Caca. Karo labane ngono iki lho, padahal anu rada gedhing kadang karo ngono iki. Tapi kok ya kangen aku ngrungokne tabane ngono ya kok ya kangen aku lho. Oh Caca ki ya urip enek manfaate aku ya ngono walian. Ya Allah kok ya penak aku ya ngono. Gang dilu mari tak kangeni ngono terus telepon. WA kae. Gus nyuwun pandonganipun Gus. Nggih. Mugi-mugi keluarga kula, rumah tangga kula diparingi adem ayem. Amin. Putrane pinten, Bu? 6 nika lho Gus. Nate kula tangketi to menan. Nggih. Oh 6 niku mben taun bayi. Mboten. Lah wi 6 lho Pak, jek 6 kok. Alhamdulillah, kok panjenengan seneng hadir. Pun pirang tahun dari SD ngeten iki? Nggih, lek mboten klentu nggih pun ping 8 sedasa insyaallah Gus. Oh, seneng panjenengan. Ya Allah sampai buka ning kene niki wau. Jokno ra udan nggih. Nggih wau tangklet-tangklet Gus, blusak-blusuk nggih niku. Kleru-kleru. Nggih. Nggih. Lawe apa Bu wau? Wau tumbas niku lho ayam geprek. Kowe nek wong dodolan to niku? Teng Radosan Gus. Oh iya enak kancane ya ora dipikir. Muni ya tawa-tawa, kula ning jero omah ket mang. Lah jenengan tambah kathah ngoten Gus cepakane. Mboten cintekne cah hadroh wau wisan. Kaya nginceng ae cepakane akeh. Kaya nginceng ae. Nyantungane niki lho kanca kula niki lho. Kak Yoga niki muga-muga kula dongaaken nggih Mas Yoga cepet angsal jodoh. Amin. Ingkang soleka. Usahanipun diparingi lancar. Amin. Keluarganipun diparingi sehat panjang umur. Amin. Nggih, kek apa Kak iki Kak? Dungane sakeh larang lho iki. Nggih, kek sangu. Bakul bok iki sapa, Pak? Keng Mas Dava sinar garasi sinar 1, 2, 3, 4, 5 karo neon box.
Ora bok apa iki mang lek muni ra genah. Bok sarung. Bok sarung. Lah iya, karo bok sarung. Niki artone 500.000. Nggih, matur suwun nggih. Terus niki seneke Gus Ikdam series. Ngene iki lho, Pak. Riyo-riyo iki jane kok nggih teri dulurmu ngene iki lho. Nggih, alhamdulillah. Dulurmu terono ngene iki tenan. Nyawang putune Gus Ikdam menangis gugluk iki kok. Nggih. Lah delok sirahku gedhi ya. Tapi iki digawe karikatur. Dadi engko nek kok gua ra apa-apa. Wong iki ra tek genah. Wajahku ra apa-apa. Ya ora apa-apa to iki, apa sih masalah? Mboten, Gus. Ora tek genah. Tambah ketinggal ganteng ngoten. Iya, iya. Oh berarti ganteng karikatur ini, gedindase ini. Ingkang asline, Gus. Oh nggih. Niki ning kene iki digenahne. Jadi desaine iki lho, Kak. Iki nek filosofine. Jadi ning kene nek gendera Indonesia, luar negeri barang. Artinya kita itu ya go internasional. Seneng kene nek wong iki wong Islam, wong Buddha, wong Hindu, wong sembarang kalir iki enek agama-agama iki. ID ST iki merangkul semua kalangan. Nggih. Iki fotomu iki ya nek Kak, iki wong jomblo. Wes, ini murah kok sabok ngene iki. Piro to, Kak? Ora tuku iki Mang ya. Alhamdulillah. Sepatu apa wi? Di ndelok urung ngeroh aku. Bukaan sih. Rio ya tak nggi sepatu ngene iki ya. Allah. Lah, ngajine wae bakul ya karo promosi ngene iki. Wah iki sepatu sarunge batik sepatune iki tenan mara tuamu nyawang brabak, Pak. Tenan wis. IDM series iki. Ya wis. Matur suwun nggih Mas Yoga. Nggih, sepatu. Mugi barokah. Amin. Artone 500.000. Matur suwun Gus. Nggih. Pun rasa nangis, Bu. Ora, wong yo ora nangis kok ket mah. Ket mah ora nangis ket mah nggih. Ngantuk. Nggih sedih tapi dimpet Gus. Sedihnya apa? Maksudnya piye? Lho niki titipan ke Pak Lurah. Hadiah pindahne. Amin Golek ya uang neh. Allah, matur suwun Gusti Pangeran ya Allah. Gak aku nek digawe-gawe ngene gak aku. Boten Gus, saestu Gus. Heeh. Apa nek wakeh wis dum-dum ngene Kak, ngajine wis ya. Sesuk emang Selasa. Heeh kuwi. Sik. Ora sing ning etan barang ngono iki dikeki ya, Pak Sep ya. Sakne. Sing asli Mojosari pundi? Ora enek ya sing janda betul-betul. Janda mana? Di sing kudung apa janda? Wong endi? Kerudung napa, Mas? Kudung biru kacamata masuk janda. Baju kuning di. Baju kuning, kudung irang. Kudunge apa? Wah kuwi ya, nggih Bu. Nggih pun Gus, matur nembah nuwun Mas Nggih, Yoga. sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Acara ini juga yang tenan ya. Tenak lho Mas aku. Kok live TikTok, Pak? Aku rokokan ra oleh lho karo TikTok. Aman. Aku tapi jauh tulung karo TikTok bikin jauh tulung. Gak ono keringanan. TikTok iki lho. Jauh keringanan, diusahane tenan. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bareng asma sinten, Bu? Ibu Tuti, Daleme? Kediri, Kediri. Mojosari, Sumber mriki. Wah, celak mriki. Mewah pepet sawah mriku, Gus. Wah, nggih. Garwane temu ndi? Sampun dipun pundhut Allah Subhanahu wa taala. Oh, nggih, mugi-mugi husnul khotimah. Putrane Amin, pinten, amin, ya Bu rabbal Tuti? alamin. 3. Teng griya kalih putra sing nomor pinten? Nomor kalih nomor 3. Oh, nggih. Ngeten iki teng Mojosari Mas Yoga ngenekne acara sholawatane seneng mboten? Remen sangat. Jenengan pisan niki melok pengajian iki. Mboten wong salwangsul, Gus. Biasane ki nate teng pondok mriku.
Betul dereng nate. Dereng datang pondok, datang celak-celak mriki sampun. Oh ngoten. Nggih. Nek bener repot malam Selasa, beji Insyaallah, insyaallah Gus. Gini untuk berkah Mbah Yai. Sangone piro iki? 900.000 pisan. Wah, 700 loman bakul sarung iya. Iki kome bok sarung karo Mas Dava. Napa iki, Kak? Sepatu kok Pak Lurah. Pak Lurah ya derek sedekah. Apik iki ada musik gede iki. Kaya wong gaya-gaya ngono lho pane. Wong blonjo gaya-gayaan tase ngono iki to, Kak. Ecek-ecek. Nggih Bu niku are snack barang. Nggih, matur suwun sanget Gus, mugi-mugi barokah lan mugi-mugi Mas Yoga dipun paringono panjang umur sehat selalu dan Amin. barokah. Amin. Mugi-mugi enggal dipun paringi jodoh Mas Yoga. Amin. Yang sholihah. Kaya ngono sing tungane Kak, mosok ya enek greng pisan. Sing tungane akeh tenan. Nggih, pun. Nggih, sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Biasanya acaranya STI piye to? Lali aku. Yo selawatan sing Ramadan iki lho. Apa judulnya? Judulnya ya Ramadan. Padahal wi Ramadan piye to wi? Padahal nganu utang Ramadan arep dibayar gawe kiris. Aku ning Mekah malah WA. Gus, nyaur utang Ramadan niku bayar damel kiris napa pareng tolol aku ya. Ya enek-enek cah kemeng-kemeng. Yes, ya jajah selawatan ya nganu Ramadan kuwi lho. Ya Pak ya. Allahumma sholli ala Muhammad. رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنما رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا أضام الله بما ترمى طوبى للنفس بتقوى رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنم رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنم أرضاه الله بما ترمى طوبى للنفس بتقوى رمضان زمان الحسنات رمضان زمان البركات رمضان زمان بركات رمضان زمان حسنات رمضان مجال صلوات مسموع للنفس بمولانا رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنم رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنم اللهم بما اكتسب طوبى للنفس بتقوى رمضان زمان البركات رمضان زمان الحسنات زمان بركات رمضان زمان الحسنات
مسموع النفس بمولاه Allahumma sholli ala Muhammad. Kesel dereng. Alhamdulillah. Tapi masuk wi pomo malam Selasa sesuk iki karo ngono ya. Sing ra repot, sing seneng masak, nggawa
kotakan 3 4 engko dilumpukne didumne syukur-syukur sing budale ket sore ngono iso buka ning Sorsengon ngono ya menarik ya. Cara dipikir penak lho nyeni wi ya. Nyeni wi, nyeni. Tapi yo traweh lah, ngono traweh, panggah traweh. Pokok imami ngono edol sing ning Sorsengon. Imami badol. Terus lho ganjarane akeh, ngekeki buka kancane akeh. Lho, kapan Cah Hadroh dum-dum takjil kapan? Beijing, titike ngendi nawi? Wah, Cah Hadroh kudu akeh wi. Weh 2000, wes alhamdulillah Hadroh loman tibane ya. Weh jan. Lho, sae niku dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man fattara shaiman kana lahu mislu ajri. Wong niku kok gelem ngekeki buka wong poso. Mulane niki nek panjenengan nyuwun sewu nggih. Dene pancen kok altine iki jek rada atos. Nggih poso iki jek angel. Enek. Alasane enek napa? Minimal nggih buka utawa nggih nglentur nek atine panjenengan gen gelem poso. Iki nek enek wong poso iki kek ana. Jenengan gelem entuk ganjaran, tapi bukan berarti terus jenengan malah gugur kewajibane mboten. Jenengan kudu golek celah. Lho Gus, tapi kula niku nek poso mengke wediku lara ngene-ngene. Mboten enten ceritane wong poso niku kok malah gering mboten enten. Tapi nek pancen larane wis nemen, wis napa, keterane kok damel poso membahayakan ya aja. Tapi nek jek nom-nom koyo panjenengan ya aja sampe. Bar nunggu mek nyapo, ndep pipil, titik-titik mokel dadi pakulinan. Akhire malah ra kuat poso. Wong nek gelem dum-dum buka sesuk kaya malam Selasa nek sida ngaji tenan kuwi apik wi nek wong-wong makan didumi ya. Wong-wong sing mangkat sore dumi buka man fatarasa iman kana lahu mislu ajri. Sapa wong sing ngekeki buka wong sing poso, wong kuwi mang entuk ganjarane wong sing poso. Min ghairi ayang puso min ajri shaim syai'un, tanpa mengurangi pahalanya orang yang berpuasa sedikit pun. Jadi jenengan untuk ganjarane wong sing poso tanpa mengurangi ganjarane wong sing poso. Muga-muga ya dhewe iki kebuka gelem berbagi ning wulan sing penuh berkah niki. Amin Allahumma amin. Lajeng bengi-bengine wulan poso niki ya diurip-urip tenanan. Mulane Kanjeng Nabi niku dawuh man qoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Wong bengi gelem traweh, gelem salat witir, gelem darus. Engko wayah sahur ya tahajud, ya sahur. Jenengan gelem menghidupkan malam-malam panjenengan teng bulan Ramadan, gelem ngaji ngeten niki, gelem sholawatan ngeten niki, insyaallah dosa-dosane panjenengan sedaya bakal luntur. Muga-muga sedaya ingkang hadir dosane luntur kabeh. Amin Allahumma amin. Pun ngoten.